Awas.
Sinong mati, sinong mati jagat kinari, amung mbak lume mbak ombak ing samudra. Lelumut ambrek kenggem awito dedenceng dencengan angger Garut Koco Angger Antarja lan Angger Anoman. Inggih, kula siwa Anoman. Inggih, kula wa. Piye, Pak De? Napa? Anane pendhita ya sang tapa Begawan Bima Sekti. Mapan ana ing ngarga kilasa iki siswane malah saya akeh. Ora mung para kawula kang ana sak kiwa tengene arga kilasa kang padha suwita. Nanging keporo satrios komonco negari uga keh sing podo puruhito giwo bingaing manah tanpa pami dinem niko poro putra pendowo inggih sami puruhito ngangsu kawruhipun sang topo. Iya wade malah ora mung poro putra siwa Anoman sing wis madeg dadi pendhita ing Kendari Sada wae nyatane ya isih melu suwita. Iya wir nadyan pun bapak iki ya sawijining pendhita nanging isih rumasa kurang bab ngelmu lan aku ya gandrung bab kautaman. Iya bener kuwi bener sing jeneng sinau kuwi ora winates bab umur nanging ngene Pakde awake dhewe kedawuhan supaya mapan ana ing arga kilasa iki sing baku njaga katentreman lan kawidadane Begawan Bima Sekti. Aja nganti ana laku dom sumuruping banyu ingkang sumedya mbebutek banyu pening. Lengleng ing driya mangu-mangungkung. Kanduhan lele ma, lele notan nandang kanen. Gong. Ger sasuwene awak di padha ngudarasa
ngarep bener kaya ono bleduk mangampak-ampak. Bareng tak waspadake cetha kae pebarisaning para Balangastina. Kurawa arep nyaket rene. Lah ra tenan to. Iya. Wis genah kowe. Nek Kurawa sing teko mesti mung arep gawe rusak. Wis aja kusen. Ayo dipethokke karo PP. Iya prayoga. Ayo dipethokke Dewasata Sina. Tindak kuala lah ya bener kandamu lali sumber katiwasan walah dalah malah kepethuk antasena ana kene ya Pak Dekarto Marmo kok tekan kene nggo wadya bolo arep apa arep ketemu karo begawan Bima Suci. Nek wis ketemu arep ngopo? Arep meguru apa? Prasudi, aku meguru arep pendhita gunung. Malah kepara pendhita kuwi bakal tak bondo tangane bakal dipidana pati. Ayo, sumikira. Lah ra tenan to, mung arep gawe rusak. Ngerti yo? Antasena saiki dadi murid e Begawan Bima Sakti. Mula kowe saiki bali wae. Wah. Ngemping loro nggih Jawadi. Wani karo aku. Apa musing tau dene kepeksa aku tegel karo kowe. Kowe dadi pepalang malah tanggo gadeng sirahmu. Lah mbok ayo tak ladeni sing olehno prating laris pati. Wow. Sampai
wah lajang lajang ujung curi panah ayo we mojar we awas tak we mojar ngopo mati aku ayo yo. Loh. Oh, biar ora apa-apa mbrinya. Ah, yo. Out. Pokar we. Asirah yo. Out. Oh, canda, ora iso. Ut, ya ut. Lho. Padal kudinge. Yo, bocah. Iya. Tah. Sora. Ayo, siapa de? Utah. Ayo, gue maju nih. Wah, wah, itu nambah tenan. Ulu, ganti mana? Iya. Oh, utok carwe. Ut. Aduh, mati aku. Ut. Kang, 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 kang. Tuh. Hei, Bapak Suti. Rasa boleh sing ora ora. Wah, dalah ora basa. Mungsuh ku ngopo basa? Wah, parat. Mati ning aku. Ulu. Poter. Wah, edian ora apa-apa. Mbot.
Surtayu. Yo. Ano wani dasar Pranyoto. Wah. Yo. Canda. Blasen. Sapa kowe? Sapa mau? Nganti lali aku ya. Aduh, edian. Lo sembahkan, Man. Liyane ndi iki? Padha ning kene. Waduh, mati aku. Wah, edian. Musa-musa apa? Antasena, Man. Wis. Ngono nek arep maju. Mati lho, Man. Lah musuhmu ki sapa? Gadot kau tu, wah, aduh. Wah mati aku, wedian ni, siapa musuhmu? Anoman man, pecah kawan, kuku mungsa, no sego. Kakak kawan man, wah, pun, kau sembagakan man. Ada ngurawaki ke orang orang sing genah tu ya. Aman hari yo, kurawa bubar maut boten gantenan, lah cetau maut. Wong jebul putra putra pendawa sami dados siswanipun pegawan Bima Suci. Lagu Rawa Musa Gadot Kaca Antareja Antasena karo Anoman ya ora bakal ana sing menang. Mila niki angger ngawangga ingkang kedah majeng yen perlu ngasta pusaka Kyai Kunto. Paman, Kyai Kunto Wijaya Danu menika pusaka pungkasan. Menika pusaka paring nganipun dewa. Mboten kenging medal yen to dereng tumapak perang Bratayuda. Alah. Perang Bratayuda niku dereng karuan dadilan botenipun. Pun toh.
Saniki perang niku butuhe menang. Sesuk ya dipikir sesuk ngasuh pusaka Kyai Konta nggir. Oh nggih. Lenggaske to. Garut Kaca Antarja, ora mundur tanpa ana pusaka Kota Wijaya nang. Ayo maju. Anakku Antaséna kok wani metokke karo aku? Gatotkaca Antarja trimo mundur merga weruh pun wong ngasta senjata Kunta. Kok Antaséna ora wedi? Lah wedi iki ngopo? Mati iki dudu gaweane manungsa kok wedi. Pati uripku tak pasrahke sing kuwasa, tur dasare wong urip iki kudu gelem mati. Aja nganti wedi mati. Lah yen patiku saka senjata Kunta ya ora apa-apa. Nengen aku mati. Apa-apa karena orang getun. Lu kok getun ini ngopo? Lu mergo senjata Kunta ini pusaka pamungkas. Tegese senjata Kunta ini mau ngelepas ping pisan tok. Ya aku besok yang wis pancine perang Bratayuda. Mulai yang saya kita lepas ke, sesok aku harap nganggu pusaka apa? Harap nganggu drei yo. Harap nganggu kunci Inggris. Ora iso. Dipikir lo. Ayo, kewis. Pusaka kamu kuwi sudukno ning dadaku. Piye? Kok malah meneng wae? Wae lah dalah. Mandura tekan kene mesti mung nesu-nesu. Ora iso dadi siswane Begawan Bawa Sekti. Lah dadi murite. Wah aku sih rumangsa bodho kok. Pakde kok melu rene iki arep belani Kurawa. Arep belani Kurawa. Ayo sisan gawe, gage. Gek diurus pusakamu nenggala. Gek dijojoke kene tak ungalke. Ais, aku ora ngono. Ora ngono piye to? Adate siwane Siwa Mandura iki nesu-nesu to. Yo, ning iki beda, Ger. Ana sira. Wong iki Kurawa wis ado nggone padha mundur. Aku ning kene ora nesu-nesu nanging aku lapurno nang ngersane Begawan Bima Suci. Bola kersane Pakde apa? Aku mung bakal mbuktekke. Lekase pendhita kuwi piye? Nek pancen becik tumindake suci lair batine, tak rengkuh awi-awi. Nek perlu aku ya melu mbeguru nanging yen pancen wulangane nyimpang saka bener. Mengko aku dhewe sing bakal ngadili. Wo, nek bab tumindak lan mulangane mesti apike. Neng nek pancen-pancen durung percaya, ya wis ayo tak dereke Pakde.
Nongko sambeting kondo tunggal kandhane siji pernahe awit-awit lamun sinarno ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu soroting suryo condro daru kartiko ono padang dudu padang ing rahino ono peteng dudu peteng ing wengi sanes sing marcapada nanging kena den mestani ing jagat sunyoruri ya ing Longantara dumunung ing wukir tengguru puncaking Aldaka ing mriku gumelar kayangane para Jawata ngembo swargamaya den westani kayangan arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggreng Saloka lah sinten to ingkang dados kegunaane ing mriku menang awisik sang Hyang Ilakantha Hyang Caturbhuja Hyang Girinata Hyang Sangkara Hyang Jagat Pratingkah nanging kondang ing ratu isik sang Hyang Bathara Guru pranyata Hyang Girinata menang masisa datan kawasisa menang murba datan menang kapurba sesining rat Janaloka, Indraloka, Guruloka, Dewa, Jalma, Ditya, Sato, Mino, Suksma, Jim, Setan, Pri, Prayangan, Kutu-kutu, Walangataga, Sedaya sami kapurba, Hyang Girinata. Mula tanpa tahu amangun swarga lan neraka. Tampat upo karatining hukum miwah ganjaran minangka wae lalebetan duk semono Hyang Jagat nuju miyos siniwaka lenggahing bali marcu kundha manik dene ingkang kepareng ngarsa du menika Jawata ing suduk pangudaludal nenggih Bathara Narada ya sang resi kaneka putra kaleres kadang wreda kinarya tuangga tetingging para Jawata trit dosa watak nawa nalika semana ugi nampi pisanipun dewaning panggoda pangrencana nenggih sang Pandya Bathari Durga kocap dewa sing samakta mangkana Hyang Girinata giya sasmita arsa medhar sabda dadi mangkana pangadhasmarane nggih ingkang dereng kawedharen lisan
Indra ingkang Puspitorum kasiliring samirono amrik om sekar gadung ku Palungguhan ulun Kakang Narada sak sampunipun lenggah kanthi prayogi ulun ngaturaken pambagya ponokrami sami manggih karaharjan Kakang prakencang prakencang warudayang pak-pak pungbu bolong kali cudi sapa sing gawe nggih adi guru pamujinipun adi guru raharja praptanipun ingkang raka kejawi saking menika salam taklim kula katur adi guru. Inggih Kakang, ulun tampi dawas sami-sami Yai Durga prayoga nonggon kita ngadep ana ngabiyantara ulun. Kula nun inggih ngaturaken sembah Pak Abekti Ibu kulun. Iya ya Durga. Pus ulun tampa Kakang Narada kalenggan menika Kakang Narada nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri Kawah Candra di muka umup babar perbawa bener mau wisop pambengehing sapi gumareng kaya bisa bengkah-bengkah bumi satemah poro hapsoro hapsari sami bingung bilulungan Kakang Kakang Narada sedaya menika jebul dipun sebabaken wonten titah ingkang madeg brahmana wonten ing arga kelasa peparap begawan Bima Sekti utawi Bima Suci Kakang teko ngelok-eloki namung titah kemawon sareng dados pendhita kok saged dados tuk sumbring gara-gara ing kayangan nggih adi guru nggih menika mboten nama mokal krana titah menika saestu pepertingane jarmo mustikane titah dasaripun inggih kisunungan kasekten kadidan lan kanugrahan wah komplit pokoke kene ngono mongko inggih gentur tapane nanging adi guru menapa kesupen dateng lelampan ingkang sampun lampah nalika semanten lelampan menapa Kakang lelampan nalika ingkang wayah pun werkudara anggenipun Purohito kalian Begawan Durna nalika semanten Bratasena badhe nyuwun dipun wejang ilmu sangen paraning dumadi niku malah kedawan supados nyemplung ing samudra lan inggih awet saking ageng tekadipun Bratasena tetep nyemplung segara nanging werkudara malah saged kepanggih kalian dewanipun inggih Sang Hyang Dewa Ruci lah sabibaripun menika Bratasena lajeng madhep pendhita. Pramila lajeng peparab Bima Suci. Bima niku nggih Sena, Bima niku nggih Werkudara niku. Kagyatri sang kapirangu. Rinanggul kirempit kempit. Dosang retnaning pawono. Ong.
Begawan Bima Sakti, Bima Suci niku sejatosipun Werkudara. Nggih, Adik Guru. Bima Suci niku Werkudara nanging ingkang sami dados siswanipun lan ugi para titah mboten sami mangertos. Bilih menika sejatosipun Werkudara. Ngertosipun nggih, Pendhita. Yen ngaten Begawan Bima Suci badhe ulun pidana. Badhe ulun cemplungaken wonten kawah candra di muka. Loh, kok nganten Adi Guru? Nggih. Bima Suci ulun anggap lepat jalaran kejawi sampun dados sumbering gara-gara ing kayangan. Bima Suci ugi sampun nyahak menang ulun lan ulun anggap badhe ngembari dhateng panguwasaning dewa. Alah dalah. Cekak gampang Adi Guru namung srik niku. Nggih to? Yang ngaten niku Adi Guru malah namung badhe rusak ajak-ajak dosa ngopo kanca. Monggo yen tumrap kula wontenipun Begawan Bima Sakti menika malah babar katentreman lho. Lan Bima Suci gendere memayu hayu ning bawana lho Adi Guru. Kok malah ajeng disirnane niku pripun? Kula mboten matuk. Eling lho Di. Sakabeh tumindak Allah niku mesti wonten undha-undhane. Eling. Ala mboten badhe tu momo ing becik sampun. Yen kakang Narada mboten sarujuk cekap kula mawon ingkang badhe mandhap ing marcep Madyapada. Badhe midana Bima Suci. Wis ora karo-karoan. Nggih pun, monggo mawon Adi Guru. Yai Durga. Nggih wonten dawuh. Jeneng kita wae ulun kanthi mudun ing Marcapada lan Dawana Wadyabala Mubaju Barat. Supaya padha ngiri godhana sak kiwa tengane arga kelasa. Nggih. Mboten langkung ngesahaken dawuh nyuwun pamit. Ya Durga, surti ting ati-ati ya Durga. Oh,
Wah. Keri rombongane keri. Ah. Sumbar keter watar bumi kunjeng kumaludo guntur ketuk bung weladalah ibu betari nimbali dateng ingkang abdi joro moyo cuadung dau bukulun. Kulo inggih nyadong dawuh Pandya Betari nyadong dawuh. Pungulun Jaramaya lan kabeh wadya Baju Barat dina iki ana pakaryan tumap jeneng kita kabeh. Mundi dawuhe pukulun Hyang Jagat Girinata ana ing Arga Kelasa tepi ning Tegal Kuru. Ing kono ana pendhita peparap Begawan Bima Suci. Kuwi dianggap luput dening pukulan Jagat Girinata mula bakal dipatrapi pidana. Kowe kabeh supaya padha mapanana ing sakiwa tengene Arga Kelasa. Girigodanen para kawula ingkang mapanana ing kono. Yen perlu para kawula kang padha dadi sinwane Bima Suci dadekno panwadya Baju Barat Jaramaya. Walah dalam boten langkung estaken dawuh. Wah, kanca-kanca Baju Barat bakale oleh pangan iki mengko. Wah, nggih, kanca, iki mengko mangan, iki mengko mangan. Wih, hooh, iki mangan cah, cah mangan, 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 mangan. Miayam, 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 miayam. Jaramaya, rasa kesuwen enggal budhalno dina iki. Oh, nggih, ngesaken dawu. Baju Barat ayo budhal. Thank you.
durung. Ah!
kayon katiyubing angin sumyak suarane karengyan samirana maworiris lumrang kandaning puspita ae ono titi sonyo matyo latri